Tak spill ke lokasi nih. Aduh spill ke bakule, bakule 200. Lokasinya neng kene. Lokasinya neng kene lor. Mau nomor pasar Blumbung. Iki yo dagangan. Stok Grand Max diingi. Pasar Rego berapa, Pak? Tahun berapa iki? Tahun berapa iki, Pak? Tahun piro? 2023 akhir. 2023 regone? Regone 130 nego. 130 nego. Nospet. Terus banyak Pak Ajeng iki. 2023. Kilometer saya rendah. Kilometer 15.000. Silamat petinya Jos monggo, oh kan kena nggo geret mero pasar apa? Full AC. Kurang apa meneh? Apa iki? Sepedane masih pul iki. Iki yo NMAX yo ono. Vario yo ono. Sepeda yo ono. Oh. Apa iki istimewa? Monggo monggo. Nek guys gampang ae orang ketika milih ae. Sepedane apik-apik menik-menik. Monggo lur, dagangane akeh dagangane. Hino yo ono hino iki. Las iki. Sono wong lho. Hino yo ono hino iki. Hino nisan yo dagangan iki. Mercy ono tapi ning Jogja barang iki, 15.000. Nek seputaran Rembang mercine se kosong, durung ono job. Nissan 2001, jauh 150, yo ono barangi. Nek arep nego langsung mbek juragan di WA. Kan belum posting. Target mobil, jok mobil. Target mobil, jok mobil. Second. Ono. Ono Fortuner. Ning ndi? Nah, iki tak spill ke mana? Iki dia dagangannya yo di tok no kabeh dagangannya. Di mbak. Oh. Iki WR Ras. Iki Fortuner. Misor Fortuner. Apa mana iki? Rina Aila Agia. Karpet jok ngono kabeh ning kene tinggal milih. Nek iki anu. Apa? Dek-dek motor sepupi. Sepatu yono lor, sepatu yono wes pokoknya los pokoknya kene. sepeda nih 4 juta susuk yono, 5 juta susuk yono. Iklannya wayu-wayu lor, mening-mening. Aku balik. Online di sini wongnya di sarana terus di sana ngomong.